kumalodha guntur katok lumembah banyu kumambang kumoksan Jalanidi Dosang Wisnu Bathara Antara ora pangling Regyana Pati Sengkuni Sang Prabu Kumbara Yaksa ya ya ngawe Wadyabala Kurawa iya Sang Prabu keparingi anak Prabu Jaka Pitana Kurawa kelawan Wadyabala saka negara nggawa Kirata kinen di manunggalake dadi siji ngono iya tepungna siji mbaka siji sapa Wadyabalamu Sang Prabu gek kenalan nggih ha pun tepangaken Ratyana Pati kula buta celat Dedyakala Marutami Dedyakala Marutami kasihan katen sing mburi kuwi sapa kula pun Nalendra saking negaring Pager Suket jejuluk kula pun Prabu Setigrat Prabu Setigrat sing lemu iki Albertus Ratu Dewan Ratu Ratu sing duwe pitik akeh nggih kula Albertus dadi pokoke kula mangkat wayangan iku sponsore BR kalian Vitacik aeng-aeng ora ana perang kok nggo pakan pitik nggawa vitamin pitik barang ora wase aku mung mundi dawing Sang Prabu Jaka Pitana ya gandeng iki dina wis katata lan wis dipesthekke yen to sak Wadyabala saka negara nggawa Kirata lan Kurawa dimanunggalke nggone bakal mateni kelawan Anoman ya liwanana Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tak nyilih iki Albertus iki ben tata glaring baris tak sumanggake pun pripun iki Rakyana Pati Sang Patih Sigranata baris kae lho nggih ngoten kula nyuwun pamit madhal ngati-ati aja kaya bocah cilik Sang Patih Sigra Anata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyaku mrekut wampahe pinarung krapya watang agade ku melarenge bagi surake gumu ayo kongko numpareng mantur Rakyana Pati Sang Wadyabala sampun kepareng kula tati ya tata ngarepmu arep basa ning basamu ora bener kajenge wong kula mun sugih kok iya ya ndek kandang pitik yen ngono siaga budal nyuwun pamit kalamun cinandra panjaya
Sirep pertapaning Pandhita ngaloraren duren weni lan semi puspita ing taman sari manungsung wengi
wan wulan endah dari ngambarom sasmita sang kumbang pemayang sang pucuk Bung Bawono langgeng sinunggita tanawrat wela nyuwun pangapunten sinuwun damel kejut sotaning manahipun ingkang abdipun senggana inggih pun Anoman teka sak mangke mboten nginten babar pisan nyumurupi saha nampi rawuhipun sinuwun ing Mandura wonten ing pertapan Kendali Sada nuwun mangke sinuwun Jaladara sinuwun Baladewa inggih sinuwun Balarama sak rawuh paduka wonten ing pertapan Kendali Sada nadan ingkang abdipun Mayangkara ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuka sinuwun ya jagat pangestung kara wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku walah dalah yo Kakang Anoman gawe bombong sartane gawe marem matine Baladewa teka sak mangko aku katampa kanthi becik sowanku ning pertapan Kendali Sada ya senajan to iki tanpa beda mung wujuding kandhang nanging gawe marem sarta gawe bombong tiasing maneh Baladewa nuwun sewu ngestu kula namung drajating kewan nanging menika estu pertapan menika sanes kok wujuding kandhang menika sanes yo aku ngerti kuwi mung basa guyone Siwanoman le gumujeng kok kaya mung nglegani ha nggih waton sinuwun Baladewa remen menika mboten mangling ugi Sang Raden Gatotkaca inggih angger pringgondani yawa aku ngaturke sungkemku atur lho mboten kula namung drajating kewan kula wantun menawi kula kuwalat derajat kula menika wonten sak ngisor panjenengan lho Raden mangkono nanging tak jaluk tampanana lah nggih menawi meksa nggih kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kaprayogakaken lenggahipun Angger Gatotkaca kowe surat kurang kepinak wa Anoman nggonku prapta mrene nuwun sewu menika rawuh sinuwun Baladewa kalian kula sawang teng jaba menika kok mboten namung piantun kalih teng mriku nika Raden Sencaki Raden Antareja Raden Antasena ugi nderek ya Kakang Anoman panjang sekawit para lancur-lancur Pandhawa ora kurang adiku Sencaki ya Setyaki tak kanthi sono ning pertapan Kendali Sada merga aku duwe wigati ing kudu tak tanjihake ana ngersamu Kakang Mayangkara ya Kakang Senggana mekaten ya lajeng sak mangke kula namung kantun nengga dawuh kemawon menggah menapa ingkang badhe dipun rembug Blakasuta wae cekak aos ature Baladewa ora tak tambah-tambahi ora tak gawe dawa dina sak mengko ana 3 candra kadangku ya Nata Ndrawati ya Yayi Prabu Kresna Murca linggar saka Prajanegara Ndrawati lho sinuwun Ndrawati mboten mapan wonten kedaton ora teges oncat saking negari Dwaraka ya lajeng mapanipun wonten pundi lah sowanku mrene iki arep takon kersane Kakang Anoman tak jaluk Kakang Mayangkara aja etok-etok ora weruh aja api-api ora ngerti mergo ngene kowe bloko wae nek nganti kowe wani ngapus karo Baladewa sepira angele mateni munyuk kaya kowe sepira dosane mateni kewan aku tak takon karo Kakang Anoman kados pundi mbok ampun galak-galak ya men wah jan ampun galak-galak ngaten Gatotkaca sing mrayu lungguhmu aku tak takon karo kowe kuwi rak wiwit jaman nderekke Sinuwun Prabu Rama kowe nampa dawuh saka dewa lamun to kowe kuwi
duweni kewajiban ya kuwi ngreksa marang kayiwananing Sang Hyang Bathara Suman. Ya Sang Hyang Bathara Wisnu ya dewane ngandum kabagyan. Ya apa ora? Menika estu rumiyin Iwang Pikulun Manik moyo ingkang paring dawuh dhateng kula lan dumugi sepriki taksih kula lampahi. Lah nek kowe isih nglakoni kewajibanmu tanggung jawabmu nggonmu jaga marang kalungguhane Sang Hyang Bathara Wisnu lah kok saiki Kresna lunga kok kowe ora ngerti. Monggo Kresna ki titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Kowe ora ngerti apa mengetok-etok ora ngerti Kakang Anoman. Sinuwun sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Saiki tak takon, kados pundi? Aku tak takon. Bodhon wae omong-omongan. Kowe duwe kewajiban ngreksa marang kayiwananing Wang Pikulun Bathara Suman. Iya, leres menika. Yen duwe kewajiban marang tanggung jawabmu ya kuwi njaga marang katentreman utawa marang kayiwananing Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi tegese piye? Teges kula mboten pun keparengaken tebih-tebih saking Hyang Pikulun Bathara Wisnu. Ora usah umpah-umpahan gepok sisan kowe iku. Ora wurung ngomong njaluk udut kowe iku. Sinten kok senjaki? Kula mboten saged tebih-tebih saking Hyang Pikulun Bathara Wisnu menawi kula sampun nggadahi kewajiban kedah ngreksa dhateng kayiwananipun. Lah kene ngerti, kok goblok. Kula aturi sareh wae. Najan drajating kewan menika taksih pepundhen kula lan panjenengan. Ya men. Nek kleru tak luputke. Iya kula ngakeni lepat kula sinuwun mandura. Nanging kula ugi kepingin nyuwun pitedah dhateng ngarsa paduka sinuwun mandura. Piye? Paduka kaliyan sinuwun Ndarawati menika kapernah menapanipun. Aku kakange, aku kadange Werda Kresna. Iya. Kenging menapa panjenengan dereng ngudi piyambak madosi piyambak wonten pundi dunungipun sinuwun Kresna malah pun duka-duka mencak-mencak teng Kendali Sada niku kinten-kinten menawi panjenengan derajating Nalendra menika pantes napa mboten? Lho, Pak. Pantes napa mboten? Ora. Kenging napa rawuh mriki? Kowe iki duwe kewajiban jaga Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah inggih kula menika sampun mangertosi. Saniki tak nyuwun mriksa sinten Sang Hyang Bathara Wisnu menika. Kalian sinuwun Kresna menika kapernah menapanipun. Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi sing manjing ning anggane adikku Kresna. Menawi ingkang manjing wonten angganipun sinuwun Kresna teges menika rak pangejawantaing dewa. Ya. Kula menika sampun saged mangertosi sak menika wonten pundi dunungipun Sang Hyang Bathara Wisnu menika pancen dados tanggal jawab kula. Kowe kok meneng wae? Dereng wancinipun kula ngupadi. Malah sak menika kula menamung badhe amalik kawontenan. Sekawit maduka menika duka-duka nesu-nesu kalian Anoman. Dupeh Anoman ming meneng wae ora golek wonten pundi dunungipun Bathara Wisnu. Kula menika namung sakedheping netra. Mereka saged tumuju wonten pundi papan dunungipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah menika namung tanggal jawabipun Kadang Werda kalian Kadang Taruna. Wah, sebuah. Sing tabah nggih wae. Mboten napa-napa kula pun kulina kok. Aku dhewe ya ora percaya nek anane njaluk tulung resaning Siwanoman ki mengko bakal merantasi gawe. Mboten napa-napa. Sisandine wong kula pun wirang kok Den.
lumpun wirang diuring-uring kalih sinuwun Baladewa. Lah monggo diupati sareng-sareng wonten pundi dunipun sinuwun Kresna. Monggo bicara piye? Nyat langening kalangyan nabaratan dan monjarat
mati keneng apa mati dikani kaya suduk cocok prateng gigir Sukmanyo ilang raganya toskan rinteng kipase tengah nondak sing ngendang ora weruh sikilku keparat lagi wae mingkem dirasani keparat Arman kowe tak goleki saiki ketemu nang kene Kaltomarma ora pangling ana paran kowe mrepeki aku ning mertapan Kendali Sada bloko wae aku mrene iki arep ngrangket dapurmu mara manuta kowe tak bondo tangan wak krincung sikilmu leboke pakunjaran nek wis mapan ning pakunjaran karo tak bleh ben kowe mati nek kowe mati Wahyu Pulung Ratu langgeng nggone manjing ning angganing Kakang Mbok Banowati parat nggugu karepe dhewe yen to pancen Gusti keparengake Anoman mati saka tanganing para Sata Kurawa lan yen to pancen wis pinesti kodrat dina iki Anoman mati kinarya srana nyang tumbal Wahyu Pulung Ratu ben langgeng nggone manjing ning angganing Banowati aku ikhlas nanging aku njaluk bloko suta wae kowe njaluk apa Munia penjalukmu apa sadurunge kowe mati kowe njaluk apa njaluk pertapanmu sing kaya kandhang dimbruke dadi kaya kastil kowe njaluk apa njaluk Brana Picis bakal diparingi karo Koko Prabu Jaka Witana patone kowe manut gelem dipateni dudu kuwi panjalukku apa panjalukmu ana tetembungan Jerbasuki mawa baya Jerbaskusi mawa baya kowe iso mateni aku lamun to wis nglundung sirahku babu arep apa teges kowe nantang perkara karo aku ngejak perang iya yo tak ladeni wis dilatih semengi wis sepel aku yo moro kowe wani karo aku Sengara iso nglawat mara maju ora bakal tak tinggal sejangkah uncat yo wah ora jiwa begalan Brahmanapati kantaran bau cekel sabuk milang tatu kiasik gejoting pati kowe apa aku sing tekaning pati singa prapting lalis yo titeni ning kene kowe mung derajating munyuk kowe ora minggat tak kebiri lo jual kowe beli parat
Oh. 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 Males joget. Wah.
Oh. Aduh ya. Oh iya. Oh. Iya, sambato. Rodang dung dung tak dung bleng rodang bleng plak plak rodang dung dung Weh, soy. Wah, ora sah tak pateni ae apa ya? Kanggo ingon-ingon. Kon ngunduh kambil ben iso bluk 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 bluk. Ya. Oh, ah. Mereneng kuping brebeki paret. Awas kowe. Ha ha ha. Wih. Oh. Tak walek. Oh, candak dasmu. Loh. Oh, wih, oh, wih, oh, ah, wih, ah, wih, wih, ah, ya, wih, ah. Oi. Sopo kowe? Takon karo aku Anoman. Oh, Anoman. Iya. Sopo iku prajurit kok nganggo swara asli? Nah, swara asli mau yo ben niate nyambut gawe sak suara-suarane ayo ta. Iya. Kicau, kicau, kicau mania. Hut. Hut. Canda. Jotos. Ngene iki ora sah ngrekoso-ngrekoso. Santuy. Nibawa. Oh iya.
nglegani sing ngantem. Awas. Lara tenan ning sirah. Aduh, lara. Wetan tayungan wetan kae tayung ngana satria lagi hanglet lanang mandher lirwang kawang lirwang kawang adalah kece wali kece setan wali kubra Jupurna cempalaku aku arep joget rumangsaku kok sik dilangi sikik penitire ben kaya Banyumas. Tutorial masang keprak. Ben iso piyak kaya piring pecah. Wis. Rumangsane apa? Wow, munyuk putih. Ngawut-awut baris tabrak kedung Mas. Ndange joget ta. Ayo. Cocote pada ngedep mik dhewe-dhewe ya. Aja lali asine. Yo. Sinendi kae kleru kok yo video kae kaya baleni yo
rada penak. Sitre dionekne lah. Sing rada banter. Ling nyuwit nganggo jempol sikil. Aja nganggo jaene Rika. Yo! Sabar. Mengko meneh perang dhisik piye, perang dhisik. Aja manut video. Sapa iki ning buta ngapak yo ben. Areng ora ngapak ora kepenek. Awas. Iya. Posika asine urung kompak. Bandung tak asin gitu atuh. Banyumas campur Sunda. Yo. Seru-seru lah. Lu yang dike woi ngelek. Tinoto dilamun katututan lamun mangsa prawira digdaya
prawira didaya ronangkono magawe gelar ira wang piye Kakang Senggono mboten pripun-pripun wah ketoke musuhe wis entek ya wa aku arep maju perang kok wis ora uman jatah menungso nuwun sewu Raden Setyaki Kakang Anomanwi taksih wonten setunggal mengsah ingkang kula mboten wantun nandhi ora wani nandhingi lire piye ora wani nandhingi lire piye mboten wantun nandhingi menawi kula mboten dipun amping-ampingi kalian Angger Gatotkaca saking Jumantara tegese piye Wanoman nuwun sewu taksih wonten setunggal dedengkoting mengsah nggih. Nanging kula mboten wantun ngadepi menawi panjenengan mboten ngamping-ngampingi laku kula. Saking Jumantara anggen kula badhe mengsah mungsuh siji niki. Sapa mungsuhe? Lah monggo panjenengan kula aturi miber kon mabur kowe iki Kang. Iya Dimas. Ngawat-awati kalian laku kula. Ya wis. Wanuman. Yen ngono ayo tak dherekake. Lah monggo kula dherekaken. Kula suwun dipun amping-amping iki nggih. Dewa kang manganak anung dinulu netra lir surya kembar tutuk yayah lengeng kutraka lata bujleng iblis lanat padha jek-jekan keparet lah kok ketemu meneh kowe karo aku ketemu meneh karo kowe ayo saiki kowe mengari manut karo aku
Kowe mengkari manut karo aku. Kowe gelem tak bondo, kowe gelem tak pateni. Tak pisungsungake nang ngersaning para Sata Kurawa Yawa Ngastina. Wah. Wah, parat. Ana sing ngewangi-wangi karo Anoman ya. Sifat angin Garuda. Ben kaya mengawan. Mbok tibamu ora ana sing ngonangi tibamu yen liwarat. Yes. Sorambekan rumangsane apa sing ngewangi kowe wis tak getak mabur mbuh tibane nyang endi mbuh ning ati Sumarma mbuh ning ati Sucipta apa ning Kulon Praga aku ora roh kowe kalah aku menang ayo manuta kuwandamu tak pisungsungake ngersane Sinuwun Duryudana. Wilah tak nyendal tali wangsul. Wong angkara ki selawase ya bakal angkara. Peken ragaku. Sukmaku uncat sekaraga. Aku weruh sing mbok golek iki dudu ragaku nanging sukmaku. Selawase jeneng sukma ora bakal iso mati, ora bakal iso ilang. Kumbara Yaksa. Ah. Hei. Wah. Waduh. Hei. Surawa Sri Baladewa sasat nyada kajipuhan terdas gaman kabedil mimis
Oh. Walah. Dik, Antasena piye? Ketiwasan iki, Dik. Ketiwasan piye? Sing diganti karo awake dhewe sapa mau? Anoman. Nah. Mati, Dik. Lho, tenan kowe. Nggih siarke yo lambemu. Enten apa niki? Jare Antasena Anoman mati. Napa estu? Weh, lah iki kok wong iki kok tak omongi kok raine kok ming datar wae iki mangsaku. Ora ana apa kaget apa kepengin tak uyake dhewe wong kanan kaya ngene Kakang Gatotkaca dipasrahi kon jaga Siwanoman ya malah ning ndi Siwanoman dicokot karo buta kae mati lah kok ora enek sing nulung iki wae. Lah nek ora Antasena piye? Kakang Anoman kok jare mati tenan ora?